Sumrambah dumateng pangarsanipun para kadang mudha werda tumaruna ingkang maha beking budi dharma ingkang satuhunuh ring budi ingkang tansah kala tresnani sepisan. Kula dharaken ngaturaken raos suka tundaning syukur wonten karsaning Gusti kang merbeng dumadi dat kang hanggelar jagating raya. Dat kang menang miseso tan menang amiseso winastan Allah Subhanahu wa taala. Mugi kasugengan kasarasan kawidadan telah kamulyan tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan tuwem kawula ing samudayanipun amin ya rabbal alamin. Sepisan wonten ing kanggahan siang punika ngaturaken kula nuwun ngaturaken salam taklim dumateng pangarsanipun para pinis sepuh para ngaji sepuh pupunen sepuh inggih awit tepih rawuh saking laladyan Pacitan Jawi Wetan suwanipun para kadang campur sari sanggara mugiyo samangke saged hamba paringing suko pasuki wonten ing sasana suko parisuka kanthi pikantuk restunipun para tamu kagung sumawana putri gangsa milenggah sekeca sedaya kalepatan mbok pilih sak mangganipun kepareng para kadang sanggara suwan wonten ing kangkirang nuju pun estu tebih saderengipun namung cumadong lumutrese samudra pangaksama ingkang saagung-agungipun wasana kepareng merwakane suwanipun para kadang sanggara kanthi jengaripun para kadang sorowati lumaksana lan wonten ing sasana suka parisuka nderekaken kawula ingkang kepareng hanjejeraga yang subur sutejo kanthi kawruwakan suwanipun Roro Ayu Rina Adi Tama Sanggara Pacitan Jawa Timur Indonesia. Sinusul ingkang angka kalih kawistara pancen wanita kang sulistya ing warni rinengga dening busana kang edi tinata endah bebasan ilang sifating jalma kadya widodari kang tedhak turun mangijo antah alon-alon sigra jengaring sasana palenggahan rerayu duwi Dici saking laladyan Wana Raga Jawa Timur sampun samapta paripurna sebut wonten ing sasana kang piniji ya ing sasana suka parisuka wonten ing kalangan siang samangke kepareng ngaturaken lagun ingkang pinangka purwakaning suwan para kadang sanggara campur sari wasana ngaturaken wilujeng siang wilujeng lelegahan sinambi mirsani kula sakonco kridaning para kadang sanggara music campur sari Jawa Timur Indonesia. Yo! Bye.
agung ing panuwun ingkang tanpa upami. Satunggalipun lagon sampun katuraken biyak sepining swasana wekdal katuraken dhumateng kula sakanca Sangkara Campursari. Inggih nyarengi para kadang pisan Sutrisna ingkang mijil saking laladyan Gonilan Karatosuro Sugarejo. Menawi kagem sami kepareng kula nganti sanengipun Widawati saking laladyan kita Pacitan kepareng rawuh ingkang sakmangke sampun samapta Dik Rina Aditama Sangkara Campursari sinenggoyong dening Bin Audio Profesional Sound System. Mangga Dik tindak rene. Super. Oh ini masih pagi ya mas. Tesih enjing kok kesusu aman toh. Oh iya aku selak awan kek selak sore selak bengi ngono lho mas. Sugeng siang, sugeng enjing, dungkap siang Dik Rina. Nggih mas Super, kepanggih malih, bingah sanget sowan wonten Gumpang Kartosuro Sukoharjo. Makmur nggih Mas. Besanipun jam 09.00 pun dugi mriki. Alhamdulillah yo iki sok kira-kira lek siap-siap iki jam pinten nggih Ibu? Wow, jam gangsal niku. Subuh niku penuh. Pun persiapan. Warok-warok. Nah, dalah kok. Alhamdulillah saged sowan wonten tlatah Sukoharjo Makmur nggih Mas. Tepi saking Jawi Wetan. Kota rodok cilik. Rodok cilik tur kebanjiran mang. Iya, tur kebanjiran wajan. Nggih. Niki daerah Bingah alhamdulillah dumateng pirang-atur kekalih Mbak Sembok Novira. Mbak Novira sekalian Mas Gita. Mas Gita Wahyu Arya Mukti semoga selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Menjadi keluarga yang berbahagia. Amin. Ora tau tukaran. Amin. Dan cepet mendapatkan momongan alias nek Pacitan meteng. Ya ning kene padha wae ketoke. Padha beda. Nggih. Sik masih. Sik mantene Keri. Sik kok mantene piye to? Bojone lho Keri. Bojo apa urung, Mas? Iki dereng. Iki menyewa. Iki dereng. Menyewa ora pengen nyewa penyanyi. Nggih nderek bengan nok niki ngaturaken libur. Mas Bur. Sawetawis. Tetembangan sawetawis nggih Mas. Nggih. Yeah. Remenanipun berantun kene iki seraginan nok. Ngoten. Nggih. Yeah. Mengke ugi badhe nderek napa ngregangaken swasana menika pepundhen kula sepuh. Nggih. Niki seniman kondang ingkang manggen saking laladyan pengging panjenenganipun Mas Gombloh iki ya MC kondang. Masyaallah. Monggo diaturi tindak mriki pokoke. Ya. Persiapan Mas Gombloh lah menika bibar niki. Niki nggih, MC saking pengging. Dari pengging. Siap. Nggih, niki langsung. Lajeng mawon, no? Nggih. Kula nyuwun sing gampil-gampil mawon. Lewong mawon, Pak Agus. Siap. Lewu. Iya. Nggih, didamel serang nggih, Mas. Seraginan. Nggih, kersanipun radi gumyak mboten ngantuk. Res. Sesarengan sampeyan video syuting JTV alias Jangkar. Jangkar TV. TV. Luar biasa gambare seni. Betul, regane miring, sing nyoting kering ambune. Wangi. Wangi. Sound system nih penik napa Mas? Ada Bin Audio. Bin Audio. Ya. Jembeng ger. Mangga. Sangkara. Ingkang badhe foto kasemanggaken monggo Bapak Ibu sinasa wonten seratanipun mangke kalau tengge sinambi lalagen sesarengan Rina Aditama Sangkara. Thank you.
nyapa toh? Kok guyang-guyu karo mbake peladen ki ngopo? Mbake klambi yo madani aku ae. Semayanan sampean mau. Mbak ora ngono lho, sampean ki yo. Ya seneng ya seneng nek yo klambi ora sah madani ngono. Kira aku kan malu. He. Kok pede men lho kowe kuwi? Kowe kuwi sing madani mbake. Sing teko iki dhisik aku wae, Dik. Masa to? Karo mbake iki dhisik aku. Sampean rawuh mbake. Mbake urung klamben aku wis siap. Lho, kok urung klamben? Tapian. Maksudte. Sampean ki rawuh wonten dalemipun Bapak. Pak. Ilang, Pak. Iya to, kuwi. Sik to ilang. Iki rene iki wis kula nuwun apa durung kok karo Sampun. Kang Hamengku ganti kok dereng. Pak Giat. Pak Giat. Pak Giat. Irianto Pakiat Cendide Pakiat kabeh berkumis mas engko nek kleru medeni iki kok mas kira-kira nek jenengan mirsani pasuryanipun Pak Giat ketingalipun napa sing mrika napa ingkang menika ayo jajal lah niki ya dipirsani saking kumisipun rodok ngode ngoten to Pak ngacung-ngacung sithik ngono lho engko nek kleru iki urusane mulih iki engko piye ngoten kok ya wis lunas Pak Giat Pak Giat Irianto lenggahipun ingkang pun alhamdulillah kados Pak Jokowi ya Mas. Gagah. Pak Giat menika riyin niku pancenipun remen olahraga. Masyaallah nggih. Saestu mlanipun sak menika pun sawetawis sepuh ning tasih Rusa. Rusa. Nggih ta Bu Giat. Rusa. Rusa. Lho, Rusa ora niki tanglete teng Bu Giat. Ngoten. Bu Giat pun ketinggal ngoten lah mun mesem-mesem niku kan berarti nggih leres napa sing jenengan ngendi. Hayo Mas Gita aja sampai kalah lho ya karo Bapak. Nggih. Bapak putrane sekawan jenengan paling ora 8. He. Kok 8 men? Yo Mas Gita ho ae yo. Lah terus? Lah ngono Mbak Novi lho Prayo. Alah, dadal duel. Penak-penak. Ojo kaya ngono. Nggih, sampeyan kok bingah sanget saged sowan wonten dalemipun Bapak Giat sekalian Ibu. Sip. Alhamdulillah sampun nampi putri nggih Mas, putri mantu. Mantu. Sesuk digawekne putu kene kanggo dolanan. Anak ganang-ganang dhewe. Aki lho Mas, gek piye ngono lho Mas ya. Apa sampun? Mbon Mas. Mbon Mas. Sampun. No. Pun proses napa dene? Maksudnya ki yo ngomong-ngomong wis sampean wis ngloyap ngono kok. Lah iya. Pun sah halal agama dan negara ora apa-apa. Betul betul. Garapen gean sawahmu. Kulo nikmatin wasahwatin finikah hasanah. Apa ku ora tekan iki. Gayamu kok dalil ning kene enten Pak Haji niku lho. Pak Haji sinten? Pak Haji sing kang berdoa memimpin. Pak artine apa Pak? Raro. Kur ngawur. Segala sesuatu yang bisa membahagiakan seorang suami dan istri. Entah itu dengan ciuman, entah itu dengan bergandengan tangan, entah itu dengan berpelukan atau yang lain-lain itu adalah kebaikan. Kan. Alhamdulillah berarti dapat pahala yo Mas. Sep. Ayo Mas, saiki Mas. Ora ning tempat umum. Ayo terus. Lajeng nggih Mas. Nah. Awas. Aduh, Bu kipas-kipas kok amun mandeg, Bu. Nah. Sumuk ta, Bu? Walah, nggih. Sadapa Oh!
kesel. Dalah, ditanggap tempat dia tuh kesel-kesel be. Semangat lo, kaya aku lo semangat. Semangat irang ngono kok ya. Semangat. Lah iya, semangat. Pak Biat niki wau saking Pacitan jam 3 enjing. Iya ta, Mas? Kula jam 3 niku HP pun muni. Piye? Le, budal. Ayo budal. Iki jam piro? Jam 3. Ngangsur ayo budal. Kula maune wis ora semangat, Dik. Terus. Bareng kelingan tanggale tanggal piro iki? Tanggal piro iki? Wayahe. Ngangsur. Hei, aja bangga toh Mas, yang mriki ke mbok yo rada sombong ngono lho. Saya bangga karena saya adalah seorang pegawai. Wow. Seorang yang punya potensi untuk ikut bekerja sama dalam bidang perekonomian dan industri. PNS. Loh, nyapa PNS? Yo ASN. Dek ingi aku diparani wong telu, Dik. Beyo. Perusahaan nasional bahkan internasional. Masya Allah. Esok siji. Awan siji. Sore. Sore bengi ra ketemu aku sik dinteni nang omah. Sopo to kuwi, Mas? Oh, BRI siji. Terus BNI. Terus Bank Mandiri. Kari dhewe Bank Plecit. Kuwi ngutang nagih utangmu. Kok pede men arep bekerja sama? Bekerja sama dengan saya untuk oh, menghasilkan bersama-sama dalam berarti maksudmu untung. Kowe dadi nasabah ngono to? Iya. Kok iso bangga mboten perkawo kali ibu-ibu ngono iki lho. Priyanten kene iki ra nek sing diutang padha. Lah iya, paling ora kae dhewe iki sombong sik ngono lho. Pokoke marat keri. Melarat pikir keri kok iya. Kaya tukang saron iki. Lah iki kae ra melu kok klembret Mas. Sapa to? Pebi neh. Iya. Ayo terus ke. Sabda lelakon kagem jampi saya yes. Kadang pesan kadang tamu dan tamu ingkang wonten wingking pangapunten Bapak Ibu ingkang enten ngajengipun dalemipun Pak Katemin nggih. Oh nggih sampun sampun nggih Mas sampun sembah nuwun matur sembah nuwun sami-sami ngaturaken lenggah singkang sekeca sinambi foto sesarengan mbok pilih mbok kalajengaken. Wekdal katraka debateng katang Mbak Biyoro panjenenganipun Bapak Widodo Kanti Sukorno sumangga. Seneng guyong dening Bintoro. Tepes audio sound system saking Gatak Surakarta. Matur sembah. Yo! Mangga Pakde. Pripun Mas? Alhamdulillah sehat, Pak Dikomlo. Pripun panjenengan nggih sehat nggih? Nggih, sehat. Nggih. Derek kula nuwun saestu. Nyuwun pangestunipun. Nggih, niki derek gladi. Kok kula nggih ajar kok. Lah jenengane ngono isin aku lek ngono kuwi. Mboten, sami ajare. Nggih to. Nggih derek mangayu bagya. Leres. Putranipun Mas Giat, Mas asmanipun sinten komplite? Oh. Lan nggih. Gurung-gurungu aku. Nggih. Mas Gita Wahyu Arya Mukti. Nah, iki beneran sesuk mantene putri. Pripun? Mas Gita kuwi nak senengane manuk. Mas Gita senengane manuk. Heeh, dadi. Oh, sing seneng manuk iki Mas to? Sing seneng manuk niku Mbak Novi. Oh. Manuk e manuk preci. Nggih. Derek mangayu bagyo mugi-mugi yang ini pun ngebyur beberayan ninggal tansah pikantuk sing Gusti amin sampai kaken-kaken ini amin pengestunipun panjenengan mugi sedaya kasembadan niki
pamundut saking ketua keroncong kula ndek ben. Oh. Naminipun Pak Haji Kasimin. Bapak Haji Kasimin. Eh kang kula wau nderekne panjenengan tindak mriki. Mboten nek nek nika wau MC gian. Oh lah, niki. Naminipun Pak Sutres. Pak Sutres napa Pak Sutris? Nun? Pak Sutres napa Pak Sutris? Asline sinten, Pak? Stres. Sutres ning ya stres ngono lho. Nggih. Lah mbengke tindak mriki kek sareng-sareng. Oke. Lah nggih. Monggo Mas Sutres mriki dibarengi Mas Gomloh. Niki gandeng kawontenan nggih tasih dahar. Ngaten. Sing alus-alus wae. Sinom wae, sinom Mas. Sinom nggih. Didampingi kali sinten? Sing pacitan. Oh, nggih kali Mbak Rina nggih. Monggo Mbak Rina Ditama. Menika saking penyanyine pacitan. Penyanyine lak lho. Ngantene kakung klemat-klamet ae. Kelamat kelamat neng pelampiasannya teng beriku mawon, ye. Iki ketok yapi neng zong. Eh, niki nganten nih kakung yo. Elok niki gile, niki gile mas. Ribon, lu nganten yang grim begagah nunggu gue besok. Mesti anak eukeh, mesti. Anak e mesti eukeh. Surako perkataan tuh, leres. Pokoknya sesuatu sarungan terus mas. Mangga nak Rina di tama. Tapi narap mereka dibun keresahkan mangga manja dengan tidak mereka. Katur perpundian gue pak. 1-2 Kasimin, ye. Niki dek ben ketua keroncong. Beriki. Bapak Kasimin. Ikan putih mereka beri. Marga Jaya Putra. Marga Jaya Putra. Pak Kasimin, mangga dari mereka. Sengijek base mas. Lintuni pun. Lianin tek. Sing ijek bahasa yang gonjagani sesuk nek banjir. Lah lajeng pripun kok banjir kan anu pak dhuwur bas. Oh go prau. Pas kedot ke lo Mas. Go wedi to nek. Sinom. Pak Giat. Siap. Jurwe anan wae. Lah tenan. Oh. Naminipun Pak Giat dadi Pak Giat niku napa-napa Giat. Giat dalam bekerja. Rewang yo Giat. Giat. Wes Pak Giat. Toyo Giat, Pak. Nggih. Nolat dolaku tomo jembar-jembar parine lemu-lemu ning ora payu sebabe berase saiki impor. Oh. Mula petani do mudar golek rabu we angel. Beras malah ora payu. Resah niki digantos mawon berarti. Apa? Hah? Gantos. Sawahe jembar-jembar Pak Gomloh rodok lemu. Nah, iki pas. Sumber Makmur kayak gantos Pak Gomblo ngeten iki lho kok. Lah di majen, Mbak. Rada maju, rada maju. Iki penyanyi body triplek ngene iki. Ora lho. Ora ta? Mboten. Mbak ampun triplek ngoten. Mbak ampun triplek. Nek triplek iki digrayaki angel. Digrayaki angel. Ning nek dipaku gampang. Lho. Iki lho. Sik. Seta. Triplek digrayaki angel, Cek. Nek dipaku. Dipaku gampang. Nek ora percaya, coba apa piye? Anu ngapun? Aku tak sambat karo stres. Pak Tres. Sik. Lha wong jare ngayahi kok nyile nggone kancane iki. Lah terus sampean ngapa, Pak? Nyekeli sirahe tok. Aku tak dadi anu. Wasit. Dadi wasit. Oh. Pak Stres iki hebat ya. Termasuk orang yang paling maju itu Pak Stres. Sebabe rambute wis ngantek diganti ndak sepet tok. Ya Allah. Mbak. Kuwi nek perlambang wong Jawa. Wong Jawa. Kuwi ketok banget nek wong iki asine iki ya wong rambuté anggere di abang. Nah, ora percaya karo Gusti Allah kok. Ya Allah. Lah pripun? Biasane mesti akeh wong mumet. Ngono ya. Anggere wong rambuté di abang kuwi mesti akeh mumeté karo orang. Ketoke ya ngono kok. Lah nggih. Wong agung ngeksi. Suara sule. Suara sule.
kudu eling sing peparing ning awake dhewe iso ukara ngono ning awake dhewe termasuk wong sing ora eling sebabe sebab HP karo bojo ki abot ndi abot HP abot abot HP bingung dek aku dek bojo ki abot HP karo bojo abot ndi abot HP-ne margane kan yo kanggo abot bojo Pak abot bojo Pak lah padahal nggon tuntunane para ulama pripun sok ben ki Dajjal ki bakal muncul. Iki kok wis ngomong ki ngono kuwi lho Mas, utang urung lunas barang wis ngomong ki. Nek awake dhewe mripate pira? Kalih. Ha nek ape HP? HP mripate setunggal. Oh kuwi Dajjal sik kuwi. Dajjal kuwi. Anu ngapunten HP-nipun mangke dipun tinggal mawon Pak, sedaya mawon. Niku Dajjal, Bu. Lho iya. Mula saiki ungsum digitalisasi. Digitalisasi. Digital ki apa? Digital niku digital ki angka. Angka digit ya to? Nggih leres. Digit ki angka. Digit niku angka. Mula akeh saiki wong sing ngoyak angka. Ngoyak angka tegese bondo donya. Nah, lali karo sing gawe urip. Lah, bahwa awake dhewe iki digawe rasa pangrasa. Ngaji lho Dek, ngaji. Titik digital, titik digital. Sesuk uang digital. Oke. Para maling. Leres mula kula tong mriki wau saestu Pak. Kula mulai jasa karo apa skill? Skill. Penting di nek penting we. Skill. Hah? Skill. Oh iya maklum kowe. Lah lho lho. Copet kuwi ya ora nganggo skill kok kuwi. Copet. Pancen kowe iki ya to, ra copet. Copet kuwi mesti skill. Nggih, ora perlu ijazah. Tapi sing dhek ingin pun mestorke jenengan to. Heh. Dhek ingin pun mestorke jenengan. Bandare nek bose iki kok. Saya kalau mula saya kiki belajar sing kira-kira ilmiah aja mung melu-melu. Remu ing kahanan kuwi mergo wong melu-melu. Kudune duwe jati diri. Yo, bablas sing kok ndak kesuwen. Yo. Ngempeni. Apa? Heh? Apa niku? Ngempeni. Iki sing nyanyi Rizal kok. Rizal iki. Rizal ki primadona kene. Oh, mrik. Wonten priyantunipun? Ana. Wonten mriki? Mas Rizal. Masih got, masih buak. Masih bagus gede dhuwur. Wah, putih masih. Kaya wong kuringan. Korea. Ya, ngono kae lho. Kuwi nek ngibing. Oh. Lagune wis mandeg jek ngibing ngene terus. Iki ya kok joget diesel napa-napa kok ngibing. Kepati. Ngatani. Penasaran. Aku penasaran tenan lho nek karo Mas Rizal. Mas Rizal. Tak golekane Dik Mas Rizal. Ngopeni. Aku tenan lho Mas iki kok modele iki lho Pak. Ora bagus awas. Wong aku numpak bis padu kok karo wong bindeng kok. Dibate. Oh Pak Padu. Heeh. Aku numpak bis ngene ndelalah enek wong tekok. Mas, Mas. Niki jam pinten? Nggih. Ndelalah sing titik kok ya meneng wae. Mas niki jam pinten? Sing titik kok ya meneng ae. Aku itu tak singgol. Mas sampean titik kok jam pinten kok? Lah, mengki kula muni ndanani nek. Kula iki wong loro bindeng kabeh. Padha lah kembar kok. Oh, dadi padha bindenge. Bindenge kok. Gepati ama. Ayo. Mundak aku kabeh. Solo pancen rame suti budaya ampir-ampiran iki nak mung Jawa to. Nggih, leres. Coba wong Eropa ora enek ngampirke. Mboten enten ngampir. Mbok Eropa mboten enten monggo mampir mboten enten sing enten nggih Jawi, Sukoharjo, Wonogiri, Pacitan niku wonten. Mula awake dhewe iki ya apa-apa iki kudu ditelaah, telaah kanthi pikir rasa.
sok-sok saiki rasane wis mati kabeh gara-gara digitalisasi. Gara-gara digitalisasi IT, teknologi yang teknologi. Semakin modern. Iya, iya, Mas. Apa sih sok nek duit nganggo digital ki nyolong angel malah gampang. Lho, kok saged digital mboten ketinggal lho niku malan. Walah, wis. Ah tak tekoni sing gampang wae. Iki piro? Siji. Nah, roh aku siji. Iki ilmu digital iki. Nah. Siji. Ra. Iki 5. Hah? Dek. Iki piro? Siji. Iki ya siji. Iki 5. Iki 5. Kok 5 lek ngitung pripun? Ah sing papat ndekem. Lah, iya benar. Papat ndekem lho, ndekem lho. Lah iki ndekem. Iki lho. Pak, niki pinten, Pak? Heh? Niki pinten? Pinten iki? 5. Salah. Piro? 2. Pak 2. Lah ngesor ya nek. Eh. Abang ilmu digital kok ngapot telepon enak digital kok ini kok 5 apa ya enak. Nganggo bahasa loro barang lho Mas digitalisasi. Sok loro sok dadi papat barang. Iki siji sing ngeser mungkel-mungkel dadi telu. Lah contohnya digital modern. Saiki kowe iki duwe jaket yuto neng BRI. BRI. Rekening are dijikok sesuk ngono wis disemayani. Semayani mergo duwite ra ono. Leres. Awake dhewe kudu nalare tekan kono. Leres, leres nggih. Berarti kono ki isine mung catetan. Catetan tok. Nunggu nasabah setor mudar ora. Kayak setor kowe nasabah to. Iki kok kancane iki ya nunggu iki lho. Oh, aku wis setor mang aku, Dek. Mula saiki jamane jaman tenung putih. Sik. Tenung niku ireng lho, Pak. Tenung niku. Tenung putih. Tenung iki sing dikemas alus, dadi wong dihapusi ning ora krasa. Oh, tenung niku ngapusi ning ora krasa. Contone kowe kredit bit motor bayar wis iso kok dadak kredit. Lah. Mutar ta jujuwe. Lah, ngono kuwi lho, ilmu tuwek ngono kuwi ora tekan kowe ora gaduk kowe. Aku yo ngangsur kowe ngono kuwi. Aku yo ngangsur ya, Cah. Lah iya. Mongko regane iki 12 juta. Kok dadi? Tak angsur kok dadi 45. Yo tutuke engko ndak kesuwen. Kuwi ora roh aku. Pinapsu. Topo. Gane kambe lijo bejane sing duwe bojo ning aja sampek loro. Oh. Bojo kudune loro, Mbak. Lah, pripun? Bojo lahir ya bojo batin. Sebab saiki enek bojo siji laire tok mergo mung arep melek warisan. Lah iki ya dandane. Mula saiki kudu loro. Bojo lahir ya bojo batin. Berarti niki Mas kita. Oh, lahir batin Mas kita. Iya toh, Pak. Mau ciri-ciri ku dahe lak kalih. Mugi-mugi tancah barokah. Amin. Temanten putri saged mujudaken baiti janati. Amin. Baiti janati, rumahku adalah surgaku. Yeah. Ning aja lali niki gara-gara digitalisasi niku wae, Pak De. Nggih. Niki akhire lali kur mikir digital HP-ne ngakon foto ditinggal neng kene iki sajakane ketok dajal ra digowo, Dek. Lah wong diarani dajal ya ora digowo. Ngapunten ingkang kala wau nderek foto, nggih. Ngakan foto kalih tukange foto ngagem HP-ne piyambak, piyantunipun napa wangsul HP-ne carry dikira dajal pun mboten namung guyon niku wau nggih. Monggo dipun pendhet mriki HP-ne. Sedasa ewu mawon menika ongkosipun administrasi. Ora ikhlas. Ya wis. Wis tak kintek ta? Dereng to. Kanton sak cerit. Monggo sampean. Nggih. Okay. Aku mau sing dhuwur sampean sing ngisor. Oh, monggo. Dadi enek sing dhuwur enek sing ngisor. Nggih. Kok nak yo mlenet. Hama. Mepet.
Dereng kepareng foto katenggo dening keluarga monggo Pak Lurah dipun aturi tindak teng ajeng dereng foto kali pinangan teng kali Kasimin lagu ni keroncong jingin jing mawon. Ngoten. Poro rabu. Empun. Iki kok teka awas. Pak gomblai lah. Iya pamit ke mbok yo sing apik ngene lho. Bapak-bapak empun. Iki kacak lho Pak Gombo iki. Pripun? Biasane lek garwane empun meneng ae. Lho ora krasa. Nuhun niki kok matur sembah nuwun berkahipun Bapak Gomblong. Pak MC menika. Pak MC senior saking tlatah. Saking latan Pengging. Pengging niku ngendi? Pengging niku Boyolali. Boyolali. Masyaallah. Kowe iki ade bar kok Boyolali. Boyolali. Ya, Boyolali. Mas Gomblong mboten kundur yen pokoke niki nenggane ngantos mangke paripurna. Kalau gak nih penyanyi mungkin Pak aku sak podo, aku sak podo. Nah. Iya, yeah, yeah. Oke. Okay. Niki kau terus kayak gini. Napa tuh pun WPT? Lah. Ganti ya. Oh ganti. Panggudone katresnan mas, garap seragin. Oke. Okay. Iya dan. Nah, mau jinani rang ono gak? Iya. Yes, spesial buat warga Sohibul, Bapak Kiai Tirianto dan Sang Ibu. Juga tidak lupa kami ucapkan selamat buat Mas kita dan Dek Novita. Sip. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang berbahagia selamanya. Amin. Sampai maut misahkan kalian amin. Berdua. Amin, amin. Dan juga tentunya ini untuk teman-teman muda yang memberikan bantuan kepada keluarga Pak Giat, kami ucapkan terima kasih dan tunggu kesele mas ya. Amin. Kita aturi lagu sing gayeng bersama MC handalnya Sukoharjo punya. Amin. Bang Mas, pernah terangkan panggudo neka terserana. Iya, kali tipun pada sirmin. Juga kejabatan yang bersama DPS-nya Profesor Adio Bintoro, Mijil Sangking Gatak Sukoharjo Makmur. Juga tidak lupa ya, Jangkar Production, Trivisi Swasta. Yang ada di Margo Sokan Gumpang Kartosuro, Mas Arya. Mas, oh ini Mas Arya. Arya Kamandanu, halo. Sudah kane Jangkar TV. Ya. Soteng Dewi rasa nganggu anak buah. Dah duwite Mas, lumpuk wis ya. Bapak khusus kematang, anak anggar mudah-mudahan menjadi keluarga yang berbahagia. Sip. Mudah-mudahan cepat diberikan momongan, soleh dan solekah. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Sip. Dan juga tidak lupa teman-teman yang melihat kita di live streamingnya Jangkar Televisi. Okay. Kami ucapkan terima kasih, selamat siang dan selamat menikmati. Jangan lupa untuk di subscribe, okay. Like dan juga komen. Nah, dukung channelnya Jangkar TV. Ya, sip. Ojo lali nek wayahe arep rabi, mantu, undang. Nganggo iki. Iki, Mas Arya, Mas Arya. Neng buri rak ketok. Kepada sang bersama Sangkara. Ya. Yuk.
kondo jroning bebrayan kebak ing panggodo bebasan wanci pangong tanpa obor potem dedet patrino sok apa pancen newes beto dek bien apa saikinik apa seliramu salim swaka bien tresno saiki tak si iyo wong ayu mo aja bingung tumawo satemak kacantrung kaya wong kelangan betung delak-delak wakasa aneh burung ae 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 sanggara campur sari tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetya omu tresnaku kang satuku tetap tulus regani jiwaku sanggara the best rumah selalu Bintoro. Bebrayan kebak ing panggodo bebasan wanci pangong tanpa obor potong dedetan rinoso apa pancene wis beda dek biyen apa saiki ning apa sliraku saling soko biyen tresno saiki tak siya wong ayu mbok aja bingung tumawa satemak kacantrung yo ya yo ya kaya wong kelangan betung delok delok wakasa adek burung hae ae ae sangtara tak suwun marang ojo lali janji prasetya omu oh ya tresnaku kang satuku tetep tulus regani jiwaku kalau nek ngene iki ya seneng banget nih ketemu kali dulur-dulur Sukoharjo enten Mas Sutris enten Mas Gomblang wis arep mantu ora oleh pokoke nang gani mungkin nek nanti tak pacitan mungkin kula rencangi gendosan ngoten nggih makine bari tak pacitan bari dulan-dulan teng pantai Klayar Gwogong pantai Teleng Ria pantai Soge duwite sapa kula terke gratis
nggih, kula terke gratis nek jenengan titip dhuwit sik teng kula. Siap. Monggo Pak, niki setengah malih. Kalih Ibu, duet kalih Ibu. Nggih, dah dah. Duet sama Ibu. Ya. Nggih. Lagi ngoten to? Gen gayeng kok. Ayo mbok ne. Kok mbok ne? Sayang ngoten lho kok mbok ne. Mbok ne. Ayo. Wala tuwa amah. Sayang-sayangan. Ah sepuh niku nggih, sing penting rak sik sayang sing mesra. Tuwa ditebaske. Tuwa ditebaske kok ana suwes. Jenengan nggih. Aduh, Gusti. Oh, tidak kok Pak rusuh. Deh. Iki nyanyi karo bojone iki ya tetep ya bingung malah. Aku ndredeg aku. Apa ndredeg lho, mboten tersan ndredeg santai mawon. Ora usah lagu sing anyar, sing lawas. Lagu la anu, lagu melu-melu wae sing. Nggih, sing sekeca mawon biasa. Anu. Apa? Permintaane Mama Yayan. Mas Giat. Mas Giat. Mas Giat ngersake lah. Ngersake lagu terminal ngendi? Madiun. Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Kan kalingane terminal Tosuro ae. Lah nggih, Tosuro. Enten apa Bu, ten mriku Bu? Jajan. Lho, Pak, kula nderek, Pak. Kula kene enten Pacitan, Mas. Lah iya. Ndek ben. Monggo binarak datang. 20 tahun kepungkur sering sowan Pacitan. Nggih. Oh, enten alun-alun mriku. Nonton komedi putar. Oke. Komedi putar. Satu buah lagu bersama MC Mas, kondangnya pengging. Walah, ora kondang, Mas. Mas Gomblo. Boten. KTP-ne loro, Mas niku. Napa? KTP-ne loro. Dititing, dititing. Loro to. Gombang siji. Yen aku kangen. Yo, alah sing mening. Kaya ya-ya. San kangen karo sliramu. Ya. Tak los ngadeg kok ora metu-metu. Iya sing nganggo rasa pendam metu. Lah iki kok mare kemrungsung malah. Yen aku kangen karo seliramu. Tak ludek ayo jebol badang wudelmu. Ayo apa kowe ra kerasa suarane gerak batin saben dino masuk ra bakal ilang jenengmu neng HP-ku. Apa kowe rasa elok kowe tak batin saben kanggo celiring barang ora bakal ilang irungmu ning udelmu dibales ta Sangkara masuk Mas Gomblo dan istri tercinta duet maut ya monggo kanca-kanca.
Ayo ngibeng ra apa-apa ayo le. Tukira ayo.
Tera Sangkara. Hebat. Hebat nggih. Pacitan. Pelajaran arek dhewe. Walah. Nih, ajar golek dhewe. Matur nuwun, matur nuwun. Mas Gamblang matur sembahan sangat. Saestu mungkin nek tindak pacitan pinarak. Saestu nggih, pandhasik yang subur wonten mangke gedruk lemah ping telu mesti dekok lemah ini. Nggih. Kasunyatan wonten mriki kathah sangat penyanyi-penyanyi, nggih. Enten dulur kula MC enten Mas Sutri, enten Mas Gomblo. Ugi enten Mas Mami, mbok pilih mangke. Kang Budi Mas Mami nggih. Kawula suwun tindak mriki, mbok pilih tasih wonten mriki. Agem jas Mas Mami monggo pinarak kula tenggo wonten sasana suka pari suka. Ngeten iki Bapak, terima kasih tersuwun. Mugi-mugi pinarengan sehat bagas waras panjang umur selalu. Ya. Iki sak durunge Mas Mami nggih, mbok pilih niki penyanyi kula kang setunggal ben jo ngantuk. Mbak Dwi DJ dipenaturi tindak mriki nyanyi bareng-bareng Sangkara Samporsari untuk panjenengan semuanya kerja bareng dengan Jangkar TV video syuting matur suwun dalam rangka peringatan teman berdua Mas kita sama Mbak Novira semoga selalu tersenyum setiap saat. Dwi DJ Sangkara Samporsarinya pecinta Jawa Timur Indonesia. Super makmur dan lama sekali tidak berjumpa denganmu. Iya lo, aku kangen banget. Pacitan Ponorogo jauh sekali. Jauh sekali. Kamu kemana aja? Aku di mana ya? Di mana? Kamu pasti jauh-jauh kan tanggapannya kan? Iya. Iya. Hari jauh-jauh. Ini bisa ketemu lagi. Alhamdulillah. Cek ngineng di Boyolali. Kota Saikin Susu. Nek. Kota Susu. Sekarang di Sukoharjo. Kota apa ya. Ini Mas? Kartosuro Kota Makmur. Piye to, bor-bor. Saya lupa Bu, maaf. Super makmur ini apa? Sukoharjo Makmur. Nah, Pacitan 1001 Goa. Boyolali Kota Susu. Ya, kota manuk ngono renek ya Mas. Areng gawe sini. Khususipun ten daerah mriki ati ganti karo Mas Sutres ganti. Nggih, menika sak derepon aturaken milu jeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nderek tepang menika wonten daleme Bapa sinten Kang Mas Subur? Nggih, Bapa Giat Irianto. Sekalian Ibu Sri Mariani. Nggih, menika kagem Bapa Giat sak keluarga nggih matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Lumantar Sangkara. Sangkara campur. Ijel saking PTT. Pacitan tulung Jati Gunung kok tulung aku. Iki tukangnya syuting neng kono dek. Bingung Mas geng. Arya dikenali Mas Arya priyantune gudhe dhuwur go banteng tapi cuwili apa nih klambine kurang disidik. Oh ala nggih nggih oh, apa nih sampean iki selalu kemrungsung kok. Weh ora lah aku genah lah wong gedhe dhuwur terus cilik iki yo aku bingung sing cilik iki hatene lho dak hatene. Oh ala iya karo sampinge mergo wonge kan gedhe mas dadi nyekel hate ketok cilik cilik. Nah aku mbok yo hate tak cekel yo ketok tetep gedhe nggih menika tasih sesarengan kalian Sangkara niki mbok menawa wonten ingkang badhe nyanyi monggo nggih enten Pak Mami, mbebe nek makke dhuwit kali panjenengan. Oh, nggih nek kula saged nggih janjine. Nggih. Monggo. Pak Mami, ngendi, Mak? Iki kamu iki. Minta lagu klebus dikasih nggih, siap. Derek nyanyi apa nyuwun tok? Derek joget nggih. Siap nggih, Pak nggih. Ha iya no. Mosok kok kersane kaya kaya ndelok wayang malah gak joget nggih. Monggo, Mbak Dwi dikasih ya lagune sing tadi diminta sama keluarga besar ada Bodang Kuning tapi niki nggih wonten Pak Murut masih nyuwun lagu klebus manut jenengan sing bare diaturke napa riyen monggo ingkang bakal mangke setunggal buku saiki bare katerakan sekali lagi juga kami ucapkan selamat berbahagia untuk Mbak kita Mbak Novira sama Mas kita yang sedang berbahagia dalam hari-hari perdana menjadi seorang suami dan istri masih masa-masa honeymoon
Yeah, selamat menempuh hidup baru buat Mas Gita, Gita dan Mbak Novira. Semoga mantan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah dan warohmah. Amin. Mas ngantan ngeluyuk deh, ngantuk deh, kesel. Berano Mas, bertonjo sawah. Tonjo sawah. Gih Mas. Sawah sing jawab lep nggak? Mbak, betul nggak panggil tonjo jenen? Sing ditonjo iki. Paham nggak bahasa tonjo? Paham nggak? Tonjo sawah paham? Nggak tahu ya Mbak. Ya udah. Tonjo itu kita pakai kayu terus dijojok gitu loh Mbak. Pucuknya dilancipi terus dijojok-jojok. Nah itu tau. Tahu dijojok nggak? Gue bengi. Maksudnya gini. Maksudnya gini. Ojo kayak ngono. Maksudnya gini ganti warai masa ini jojok bicaranya. Oh nge. Jojok. Monggo Sangkara menangkani panggutan. Ya. Yang punya rumah menengok nggih. Betul, betul ya. Wedang gune. Ya, wedang gune. Damel dajang ya, Mas. Ayo. Bu Titi. Jenengan mboten nakal kula ning warung jenengan ki alim kok kula. Heeh, suberi terus cilik nuakal lho, Bu. Bu mengke nyanyi lho, Bu, nggih. Masih makan, ibunya mau menikmati hidangan yang sudah dihidangkan dari tuan rumah. Dwi DJ Sangkara campur sari bersama apa kayak jenenge lali aku. Lah. JTV Jangkar video shooting. Thank you.
tak sawang pencok nenyobang kekancangan tak rindek soko katuan sarwi ngoceh ngewee ngaleh pencokan asik. Bapak, ada kue saya mau jam kuning sabut ya. Lagi, jadi gini. Yondotro tak seranani sun pikat pulut neng tenyo lawak jago lagu ya lagu dok bok nek cerita wong foto kali mas foto kan gini terus gini nah gini gini nah sawernya di gini ya raketang biru-biru siji ngono to pak pak donor dirah soko Pacitan tekan gini kok.